Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Asy-Syaikh Abdul Hamid Qudus wa ta'ab ala talabil adabi tahzabi ma hadhibihil qadatus sadatu wal umara. Wad'ab ala talabil adabi tahza bima hazi bihil qadatus sadatu wal umara. Terus fakun razinan idza laqita muhtashiman wafshis salama liman laqaka mubtadira. Fakun razinan idza laqita muhtashiman wafshis salama liman laqaka mubtadira. Wad'ab lan tekuna sira, wad'ab lan tekuna sira ala talabil adabi ing atase golek pira-pira tata krama sing apik. Tahza mongko meroleh sapa sira bima kelawan perkara hazia kang meroleh bihi kelawan ma alqadatu sapa para pemimpin as-sadatu kang memimpin wal umara lan para pimpinan ya padha para pimpinan padha wis ruwana. Jadi teng mriki beliau ngendikan, Syekh Abdul Hamid Qudus ngendikan, ya kalian tekunlah goleki adab-adab sing apik-apik. Nggih. Goleki napa adab-adab sing apik. Nek sampeyan iso gelem goleki adab sing apik-apik tur nglakoni adab sing apik-apik niku wau sampeyan bakal entuk sesuatu sing nduk biyen para ulama-ulama kita terdahulu, para pemimpin-pemimpin kita terdahulu iki entuk perkara iku mau. Untuk kemuliaan ya. Terus baru untuk ketenangan, untuk apa jenenge wis entuk akeh lah. Nggih. Lah iki beliau paring isyarah bahwa sampeyan iki kudu ya selalu beradab. Selalu napa beradab, tata krama. Tata kramane piye? Ya diantarane nabian wong liya ya sing tawadhu. Nggih. Nabi wong liya gak usah gerobak-gerobak. Terus ceket-ceketan kaya aja, ya sing kalem. Ya nek ngomong aja kasar-kasar. Terus aja sombong. Wae lah, tata krama ngoten kuwathah iku. Ya, iki kudu sampean tekuni. Jadi kudu duwe akhlak-akhlak sing mulia. Ya, kudu ada akhlak-akhlak sing mulia, nek ngomong sing jujur. Ya. Ya, aja ngapusinan. Terus nek ngomong sing apik, aja miso-miso. Ya. Lah nek gelem kaya ngono kuwi tahza bima hazi bihil qadatus sadatu wal umara. Sampeyan bakal meroleh kemuliaan yang dulu diperoleh sampeyan para pendahulu-pendahulu kita, para pemimpin-pemimpin kita terdahulu. Jadi sampeyan aja bayangno wong-wong do entuk kemuliaan do mbiyen iki tanpa jerih payah ndak. Tetep ana jerih wayahe. Ya wong-wong mulya sing nduk biyen niku ya entuk kemuliaan ya karena ada jerih wayahnya. Jerih wayahnya diantaranya adalah mempraktekkan adab-adab terhadap orang lain. Adab-adab engko ya terhadap koncone ya kudu dipraktekno, terhadap orang lain dipraktekno, terhadap orang tua, terhadap guru, terhadap Gusti Allah. Jadi ana adab-adab ning Gusti Allah wonten. Nah niku kudu dipraktekno. Lah niki juga paring isyarah Syekh Abdul Hamid Qudus
sampean iki nek pengen entuk kemuliaan kudu nggih napa mengikuti jejak para pendahulu. Ya kudu napa mengikuti jejak para pendahulu. Jadi wis gak usah ge aneh-aneh. Sing para pendahulu gak ono aneh-aneh aja. Jadi carane iku ya melok jejake napa wong-wong sing nduk biyen, sing apik-apik maksudnya. Ya. Dawuh sebagian ulama ngendikan zaman sakniki iku ora zaman akhir ya. Generasi zaman akhir niku ora bakal iso mulya kecuali dengan jalan ya dengan cara sing nduk biyen pernah dilakukan oleh generasi-generasi sebelumnya. Ya sampean kok pengen sukses ya delok kudune. Oh nduk biyen kepiye carane. Ora iso sampean gawe-gawe dhewe sing urung tau dilakoni oleh orang-orang dulu. Iku malah iso-iso gawe dalan-dalan anyar malah bid'ah sampean. Ya ajaran-ajaran baru. Ya. Jadi kudu ngikuti napa sing wis dilampahi para ulama-ulama terdahulu. Oleh karena itu ya kita harus ndelok sirahe sejarah para ulama-ulama terdahulu bagaimana. Sirahe Kanjeng Nabi kados pripun, sirahe para sahabat kados pripun. Nggih. Paham nggih? Paham mboten? Ya. Niku. Jadi pokoknya kudu adabe kudu sampai lagi di antara adab iki fakun razinan idza laqita muhtashiman fakun mongko ana sira razinan iku wong kang tenang idza laqita nalikane nggih nemoni sapa sira ketemu sapa sira muhtashiman hale tur wong kang terhormat wafshi lan sebarno sira assalamu ing salam liman kedue wong lako kang nemoni sapa man ka ing sira mubtadiron hale wong kang ceket-ceket nah iki di antara adabe nggih ya sampeyan nek mlaku ketemu wong liya fakun razinan. Razin niku piye? Razin niku sing tenang. Jadi ora grusak-grusuk. Tenang. Nggih. Ketok kaya wong kalem, tenang ngono lho. Nggih. Jadi ora kesusu, ora grusak-grusu. Paham ngoten? Nah, tur dalam keadaan muhtasyiman, terhormat. Ya pakaiane sing apik, nggih. Ya sing bagus. Niku kados ngoten. Zaman nak delok para ulama iku wis ya gagah ya napa jenenge ya indah apik nggih ya ora grusak-grusu. Jadi grusak-grusu iku di antara sifatnya cah cilik. Cah cilik. Nah cah cilik iku iku koyo ngono kuwi cah cilik aja. Ya carane pripun wis kalem. Teko kalem, balik ya kalem. Ya fakun razinan idza laqita muhtashiman dalam keadaan apa terhormat. Ya dalam keadaan bagus. Ya. Iku di antara adab. Terus di antara adab meneh sampeyan nek ketemu wong liya wafshis salaman liman laqa kamubtadira. Ya sampeyan uluk salam sik ning wong liya nggih. Ya ceket-ceket uluk salam. Ceket-ceket napa uluk salam. Ketemu wong, assalamualaikum. Pemene ketemu guru. Ya gurune sampeyan ning madrasah, gurune sampeyan ning sekolah. Ya ketemu assalamualaikum, Pak. Tahu ngono. Hah? Ya kudu dipraktekno. Nggih napa kudu dipraktekke. Terutama ambek kanca-kanca sing sak pondok. Kula nduk biyen diajari ning pondok nggih. Nduk biyen ketemu kanca sama pondok, sak pondok ya salam. Assalamualaikum, Kang. Ya waalaikumsalam. Kudu dikulitakno. Assalamualaikum artinya apa? Assalamualaikum. Semoga keselamatan bagi sampean. Ndongakno. Terus bariku waalaikumsalam. Iya sampean juga Kang mugi selamat. Nah, iki kudu dipraktekno. Ya, terutama ambek gurune sampean. Ya ketemu ning dalan ya assalamualaikum. Paham betul. Iki nek ning Karanganyar Akmal ngerti Akmal ya.
nang Karanganyar ya ketemu guru madrasah ya caca iki mandek saya assalamualaikum. Nah, niku sing diajarno kayak biyen ya Mbah Munawir Irsyad. Ya niki bapak kula niku ya selalu ngajar kayak ngoten. Bapak niku selalu ngajar ya, bahkan cilik-cilik nggih. Cilik-cilik ketemu bapak mobil bapak lewat tunggu motor. Ya assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Nah, kudu dipraktekno niku. Nah, jadi kebiasaan uluk salam niku kebiasaane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nduk biyen wa yabda'u man laqiyahu bisalam. Biyen Kanjeng Nabi iki luar biasa Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi ketemu tiyang, Kanjeng Nabi riyen sing uluk salam ning tiang-tiang niku. Nah niki termasuk sifat tawadu'e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ora ngenteni wong liya salam sik lagi jawab boten. Ya ndak iso ceket-ceket sampean sing salam riyen. Paham? Lah Kanjeng Nabi mawon ketemu sahabat lho, sahabat iki murid-murid Kanjeng Nabi. Ya ngoten mawon Kanjeng Nabi purun ya ndisiki salam. Ya paham nggih? Engko dipraktekno sampean ketemu kancane assalamualaikum Kang. Awalnya mungkin aneh. Nek ora kulino, awalnya mungkin aneh, tapi engko nek wis kulino wis dadi tradisi, wis dadi kebiasaan, bagus iku. Iku ngapalno sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi nek ketemu saling uluk salam. Paham? Paham betul? Nah, niki wa kun lima wafshis salama liman lahaqaka mubtadira. Ceket-ceket toh ya nyebarno salam. Ya uluk salam kepada orang sing ketemu sampean. Ya paham? Sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam.